Nang donya iku sawang si nawang, sawang si nawange artine ngene lho rek. Sing iko nyawang iki jare enak iki. Sing iki nyawang iko jare enak iko. Sing kene nyawang kono jare enakan kono. Kono nyawang kene jare enakan kene. Iku sawang si nawang. Ayo coba sampean nyawang wong sing kaya aku ngene iki menurut sampean enak napa mboten? Ayo saya mau enak munggah rene, munggah. Munggah gantenan ayo. Gak mau apa engko PN sangune PN. Ayo ngok sing ngomong enak mau munggah. Ayo iki lho mikenya, mikeh. Ayo munggah. Enak ya apa sampean ngomong sik tas 3 menit dihantemi watu ambek wong ambek. Enak ya apa? Gak enak blas nek cara aku. Le sampean ngarani enak, enak rek ngomong sak jam ayo. Uang neng seneng ane ngomong kerusakan neng uang, ya dia itu orang yang paling rusak. Yang nak kiai desa neng ngomong, alhamdulillah pak, masyarakat mriki niku guyub rukun, masyarakat rukun rukun, yang nukui tanda neng uang api. Negara yang ngono sama titanio, ono tokoh neng seneng ane, negara ini sudah diambang kehancuran, negara ini rusak parah, dia orang yang paling rusak. Sama dapat yang ngerti urusan negara enggak raya. Lek kiai-kiai NU, kiai-kiai sepuh niku sampean rungono, ora ngira omong kok sampe kaya ngono. Nggih, monggo masyarakat sing guyub rukun, sing kathah istighfar, muhasabah, introspeksi, menjaga keutuhan, menjaga persatuan, mesti ngono. Bagaimana supaya masyarakat guyub rukun, enggak usah saling menjelek-jelekan, mesti ngono. Wong lara apa wae? Selama atine mboten diobati riyen, mboten ditambani riyen, mboten saged waras penyakite. Ternyata sumber penyakit niku nggih hasud, iri, drengki, benci, dendam, gak rukun karo tangga. Mangkel sing disimpen ten ati. Kathah musuhe. Gelo kalih tiyang dereng di ngapura. Niku sing garake penyakit, blongi, ditindik, centeli peleke pedah hotel. Rambut diunjuk non jebrak mendhuwur. Kan karepe menisan karo gawe sinyale HP. Nah, awak iki lho apik-apik alus, kulite mulus, digambari, ditato, dicacah-cacah, ada sing digambari aneh-aneh kendaraan tempo dulu. Lengene kene iki gambar becak. Gegere gambar cikar. Dodo gambar bimu. Wetenge gambar sepur kluthuk madhep mengisor. Ndas-ndasane ya nang ngisor kuwi. Dadi ndelunting tawowo ngono sepure. Menungso. Bukan hanya lahirnya yang dirusak, jeroane iki ya dirusak. Kula nate diceritani tiang. Terose. Mbah ya mbah ora. Anu arak niku disiramno tembok iso meletek. Iya to Mas? Oh iya berarti kowe kulino kowe ngomong yo. Disiramno tembok lho jare meletek. Lho ngono kok dilebokno weteng lho. Dilebokno usus lho. Mulane kemarin baru-baru ini ada 7 remaja mendem berjamaah. Karena mendem berjamaah overdosis, akhirnya 7 remaja ini pun mati berjamaah. Mendemi sing diombe ki ra baen-baen. Dadi ana beritane ku, cap topi miring dicampur karo cap kontol, dioplos karo spiritus, isek ditambahi oli top one. Allah. Mangkane ben ora rusak. Gusti Allah ngirim para nabi, para rasul dilengkapi kitab-kitab suci, wahyu-wahyu niku kangge dandani menungso. Mboten kangge liyane. Allahumma sholli ala Muhammad.
termasuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki diutus kan kangge dandane menungso, kangge nyelametno menungso. Subhanallah. Dalu menika kita hormat pemimpin kita ingkang kita arep-arep syafaate. Rata-rata menungso iki dulur karo dhuwit kuwi luwih abot. Kanca karo dhuwit iki ya luweh penting. Dhuwit. Sing ngulangi ngono kuwi sapa? Gasak wisan. Ya Allah. Nah ini pola berpikir yang perlu diluruskan. Jadi salah anak-anak. Yang paling mahal itu nilai persaudaraan dan nilai persahabatan. Dua itu ya penting. Cuma masih jauh lebih penting kanca, luwih penting dulur. Ayo saiki sampean. Misale sampean duwite akeh. Wis pol akeh. Tapi sampean gak duwe dulur, gak duwe kanca. Ayo katel apa? Duwekmu wakeh tapi sampean gak duwe dulur, gak duwe kanca. Ayo mbok gawe apa duwekmu? Mbok gawe bantalan? Mbok gawe kemulan? Mbok gawe guru ki awakmu? Gak duwe kanca, gak duwe dulur, kowe berarti uripmu ijen utawa tengah ora-ora dadi kepala suku Blekok. Gak ada artinya, gak ono gunane. Masih duwite wakeh sokeh. Tapi gak duwe kanca, gak duwe dulur. Sebalike, gak duwe dhuwit lho. Lek kancane akeh, dulure akeh, sewaktu-waktu ana kesusahan, ana keribetan, akeh sing bantu, akeh sing nulung, nggih napa mboten? Nggih. Nah, mulane dulur karo dhuwit iku luwih abot. Wis angel, angel. Kanca karo dhuwit ya penting. Angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Tak cilik ora kena dirubah pendirianmu. La haula wala quwata illa billah. Wong lanang njen tukang ngapusi ning wong wedok luwih parah tak kandhani. Wong wedok kakehan aturan. Lanang ra oleh nongkrong. Lanang ra oleh kumpul karo kancane. Lanang ra oleh nyekel duit. Lanang mung kon golek duit tok. Ya kowe ra usah rabi karo wong lanang, rabi karo tuyul wae tak kandhani. Wis gawe ning ngapusi ku wong wedok kok delok wae wis rambut sambungan idep keroan irung ketok mancung ya mergo suntian untu merongos kawatan ketok dhuwur ya mergo sandal jinjitan atau susu gede gak jelan. Ayo kowe ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi sing ngapusi ki raimu ki lho yo tak kandhani angel angel. Halo Bapak Ibu, pon ngaten mawon, ayo dicontoh di titik mawon. Kula niku urung tau mbatalke poso Daud, Pak. Mbatalke pisan kula.